sapa Bu? Lambe tipis ya duweku. Jangkut nyatis weke sapa Bu? Jangkut nyatis ya duweku Mas. Bangkeane weke sapa Bu? Bangkeane ya duweku. Iki piye weke sapa? Mestine ana sing duwe. Iki piye weke sapa? Mestine ana sing duwe. Weke sapa? Mestine ana sing duwe. Weke sapa? Yo. Mestine ana sing duwe. Yo. Wong yen lagi gandrung, ra peduli mledose gunung. Wong yen lagi naksir, ra peduli yen perang nuklir. Nadyan lagi bokeh, direwangin redek-redek. Jarene wis duduk, apa-apa duwe wong loro. Wong yen lagi kepikir, ra peduli donya kiamat. Wong yen lagi nyenengi, ra peduli lagi inflasi. Nadyan ora duwe duit, direwangi kredit-kredit. Jarene wis duduk, apa-apa duwe wong loro. Ireng bangir weke sapa Mbak? Ireng bangir iya duwekmu Mas ya ya. Lambe tipis weke sapa Mbak? Lambe tipis ya duwekmu. Jangkut nyatis weke sapa Mbak? Jangkut nyatis ya duwekmu. Bokong bunder weke sapa Mbak? Bokong bunder ya duwekmu. Iki piye